Ya Allah, kemanten wedok ki ngipi apa? Bocah wedok ayune kaya ngono kaya gelem dirabi garangan nyangan-nyangan. Ora kok sak masjid buareng subhanallah. Weh, Imam, Imam subhanallah. Lah sampean yo aja kok ngene. Alah ngenteni garapane Gusti Allah yo kesuwen. Gusti Allah modele ora gelem wad-wad sat-set tok. Soale Gusti Allah kok kean garapan. Ora wani ngemiki sampeyan. Emah le ngene iki mbok mik nek konangan bapakmu kok ngamuk bapakmu ra ngono. Ngono anake ngomong ngono, "Bapak arep maghrib nang adus. Bulet ra adus satu tak saduk bokongmu le." Oh, wis gedhe nang adus dhewe. Kosokan. Pringas-pringis dikongkon adus. Nang adus iki jenenge anak ra duwe tata krama. Yu njaluk neh yu. Kurangen yu. Jere sing wedok. Wis to lele. Mudhun ora mudhun tak woncitke. Ayo aja mung apik kanggo awake dhewe. Ning iso ngapiki liyane. Bisa membawa kebaikan untuk banyak orang. Jangan hanya bahagia diri sendiri, tapi sebar kebahagiaan kepada orang lain. Paham po ora to ngene iki dicak ngomong ngene. Lah sapa wae sing kudu diapiki, ayo diurut. Awak dhewe urip nang gone negara. Nomor 1 pemerintah kudu diapiki. Ana pemerintah kok bener genah, ayo diapiki. Ana pemerintah kok misale aturane ora bener ora genah, ayo di lho, diapiki. Nek ngene iki lho Pak Kapolsek diantemi jarene, Pak. Tersangkane ta mriki Pak Kapolsek. Heh. Pemerintah kok api genah tatanane diapiki, ayo didukung program-programe supaya iso lancar, mangke manfaate nggih kangge masyarakat luas. Lamun ana program-program sing kurang pas, yo ayo diapiki carane di Ya Allah ya Karim. Heh. Dielekke. Tapi nek ngelekke ora perlu wong akeh-akeh gemberutuk sak desa nggawa pentungan. Kuwi mboten ngelekke niku ngece niku. Yo tokoh-tokohe mawon perwakilan duduk bersama rembakan sing sae. Ngono lho, ibarate wong salat jamaah pemimpin niku imame. Lah kula sampean rakyat niku makmume. Ana imam kok lali, ngono ku nek ngelekke yo sing apik. Wayahe ngadeg lho imame kok lungguh. Ngoten niku nek ngelekke pripun? Maca napa? Subhanallah. Niku mawon sing maca mboten usah kabeh jamaah sak masjid. Cukup tiang-tiang senten gini soft awal, orang-orang yang deket sama imam saja. Subhanallah, wong imamnya ya ora budek kok. Ora kok sak masjid buareng subhanallah. Weh, Imam, Imam subhanallah. Boten. Leh ngemutke niku nganggo zikir, niate zikir plus ngemotke mulo nganggo kalimat thayyibah, nganggo subhanallah. Itu pun enggak semua wong sak masjid bengok-bengok subhanallah kabeh. Cukup sing nanggone soft awal mawon. Niki perwakilan-perwakilan mawon sing manggi menawi enten pemimpin kok kirang bener. Halo. Carane sing halus. Wayahe imam ngadeg kok lungguh nggih. Subhanallah. Aja kok terus oh imam bodoh yang ngadeg mam dicengkiweng dijunjung ngene. Mboten. Paham nggih? Paham nggih? Lah kok nek wis dielekke sik urung kenop baru di Ya Allah kok didemo to? Didongake. Didongake niku dipasrahne Gusti Allah. Mangke digarap kalih Gusti Allah. Cuk kuwatir Gusti Allah wis kulino garap ngono-ngono kuwi. Lah sampean ya aja kok ngene. Alah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen kok. Gusti Allah modele ora gelem wad-wad sat-set kok. Soale Gusti Allah kok kean garapan. Sampean aja ngono. Anggepanmu Gusti Allah ora wad-wad sat-set. Pancene Gusti Allah niku garapane alus. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah itu maha indah. Allah suka keindahan.
Allah niku garapane alus ngoten, saking aluse sampai ora ketara. Bapak Ibu, pohon-pohon ya, wit-wit ngoten niku gede-gede niku asale rak cilik to nggih? Ya Allah, gak semangat. Wit sing gede-gede niku asale rak cilik to nggih? Lah asale cilik kok iso dadi semono gede-gede niku, sing gedheke sapa? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon kok gedheke wit langsung. Cilik nembe ditandur nyut langsung gede. Saged ngoten niku Gusti Allah. Ning Gusti Allah mboten remen ngono kuwi kasar. Allah niku garapane alus, nek gedheke wit niku nyut-nyut alus nganti ora ketara. Sampai wit-witan niku modote ya apa jam pira menit keberapa, ora ana sing ngerti kok. Loh. Ya Allah, Bu. Jenengan nek nuju bobot, nuju hamil ngoten niku, asale wetengmu rak telepes to. Kok iso terus melentu semono gedene kuwi sing gedheke wetengmu sapa? Bapak Enggak, Pak. Pripun carane, Pak? Cobi enten sing praktek, cobi. Lek sampean iso gedheke lho. Niku sing gedheke Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon gedheke ibu-ibu sing pas hamil gedheke wetenge, begitu hamil langsung plentu gedhi saged. Ning Allah mboten remen ngoten niku. Allah niku garapane alus. Nek gedheke wetenge ibu-ibu hamil niku alus, saking aluse sampai sing meteng dhewe lho ora ngrasake. Moro-moro kok mundak degek, mundak degek, mundak degek. Bu. Anak sampean ya asale cilik bayi. Kok terus dadi semono-mono gedene kuwi sing gedheke sapa? Ya Gusti Allah saged mawon, Bu. Gusti Allah gedheke anak sampean bayi langsung nyut gede-gede saged, tapi Allah mboten remen nek gedheke niku alus ngono. Sampai bocahe dhewe lho ora ngerti. Weru-weru kok katoke sesek. Klambine sesek. Bu, mosok sampean pengin to, Bu, duwe anak cilik langsung moro gedhe. Bayi umur seminggu nek gedene sepadha bapake. Lah lah lah. Ya tambah angel gendong-gendongane apa maneh metu brengose barang ngono. Ora wani ngemiki sampeyan. Emoh le ngene iki mbok mik nek konangan bapakmu engko ngamuk bapakmu ra ngono. Allah garapane. Anus. Halo. Halo. Biyen iki ana pemerintahan zalim. Rajane kejem banget. Jenenge Fir'aun. Ribuan bayi laki-laki tanpa dosa dibunuh saking zalime. Ngoten niku Gusti Allah ngutus Nabi Musa karo Nabi Harun dikongkon nuturi Raja Fir'aun, dikongkon ngelingke Raja Fir'aun, dikengken dandani Raja Fir'aun, mboten entuk ngangge cara sing kasar kok, dikongkon sing alus. Wa qula lahu qaulan layyina. Musa, Harun, seliramu wong loro mara nyang Fir'aun omongono nganggo qaulan layyina, omongan sing alus. Mergo apa-apakno pemerintah niku pemimpin, nah kula sama niku rakyat. Pemimpin niku pernah luweh tuwa, lah rakyat niku pernah luweh enom. Lah wong enom nanggone wong tuwa kudu nganggo tata krama. Bapak karo anak padha wonge, tapi pernah itu oh bapak. Mulane bapak ngomongi anak biasa, tapi anak ngomongi bapak kudu nganggo tata krama. Bapak ngomongi anak yo biasa. Le wis arep maghrib, nang adus. Ayo, aja mumet ae, adus. Ora adus, tak saduk bokongmu lho ya. Ayo, ayo, kon adus kok mbulet ae. Lho, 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 adus. Wis gedhe ngono kok. Adus dhewe. Ora adus saduk bokongmu ngono. Pantes. Tapi nek bapake sing urung adus, anak ra entuk ngomong ngono. Ngono anake ngomong ngono, "Bapak, arep maghrib nang adus. Bulet ra adus, satu tak saduk bokongmu lho." Oh, wis gedhe no adus dhewe. Kosokan. Pringas-pringis dikongkon adus. Nang adus iki jenenge anak ra duwe tata krama. Anak kuwi nek pengen bapake adus ngomongi kudu sing alus. Bapak menawi ngersakaken siram napa nyuwun digodhogne toya bapak ngangge toya panas. Ngono, bapake gelem adus disyukuri alhamdulillah. Bapake ora gelem adus jarke didongake, aja dijeguki ndase. Tewek ora gelem adus.
Diterusno mboten? Halo. Heh, wong lanang karo wong wedok padha wonge. Tapi engko nek wis dadi bojo, pernah itu wong lanang, mergo wong lanang kuwi neruske Nabi Adam, wong wedok neruske ibu Hawa. Mulane wong lanang nek nyeluk bojone, Dik. Wong wedok nek nyeluk bojone, Mas. Ngono sing bener, aja ngetutke umur. Najan sing lanang luwih enom, sing wedok luwih tuwa, nyeluke yo ngono mau. Engko nang sing lanang umure 30 tahun, sing wedok umure 35 tahun. Sing lanang nek nyeluk iyo. Yu njaluk eneh yu. Kurangen yu. Jere sing wedok. Wis to lele. Mudun ora mudun tak oncitke. Wenajan sing wedok yuswane luwih sepuh, umure luwih tuwa, leh nimbali yo, Mas, Kak, ngono. Embor ati gatekke kok. Aja nganti ra duwe tata krama, Bu. Saene ibu-ibu niku sebagai istri lek ngendikan kalih kakunge niku basa. Ten mriki enten mboten? Wong wedok lek ngomong karo bojone mboten basa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basa, Bu. Halah, wong lanang ngono dapurane dibasani. Kenaan, kenaan, kenaan. Kok kenaan, Bu? Wong wedok ki nek ngomong kali garwane kok purun basa. Sing enak dudu wong lanang. Sing enak wong wedok, soalnya wong lanang tambah sayang. Nggih, Pak, nggih. Oh, krungu kupingmu. Wong lanang nanti bosoni tambah sayang. Sing wedok gek wis basa, manut, neriman, Masya Allah. Tambah sayang ngono wong lanang kudu ngingoni, mboti rambak-rambake godhong pring apa. Bu. Bu. Basa nggih. Latihan. Sama nek ngomong kalih bojo kok gelem basa, Insya Allah ora bakal gegeran. Ora bakal congkrah. Orang ngira iso gegeran karo bojo kok nganggo basa ora iso. Panjenengan niku ingkang dipun kersakaken pripun to ya? Kula kedah pripun? Ya ora iso. Eh, engko nek jenengan basa, insyaallah putra-putrine jenengan no pinter-pinter basa. Ndahne apike keluarga niku. Penuh dengan etika. Saniki kathah kok, Bu, anak umur wis 17 tahun lulus SMA nang ora iso basa, padahal anake wong Yogja lho kuwi. Terkenal halus-halus, terkenal etika, terkenal adab, tata krama. Hei, lulus SMA nang ora iso basa. Ana tamu ning omahe, tamune takon. Le, bapak nomah le, metu. Metu nondi le? Mbah ora ngerti kok. Ketisuk wis ucul kok. Masya Allah. Bon, pokoknya ayo. Sing apik nggih. Sing apik nggih. Nomor loro sapa to? Eh, tangga. Kula sampean iki makhluk sosial. Tidak bisa hidup tanpa orang lain. Bu. Bu. Kanjeng Nabi niku wong sal wangsul neh ngendikan Mazala Jibril yusini biljar. Berkali-kali malaikat Jibril wasiat kepadaku masalah tetangga. Aku bola-bali diwasiati Jibril kon apik karo tangga, kon apik karo tangga, kon apik karo tangga nganti aku kuatir tangga iso dadi ahli waris. Mula apik karo tangga iku iso dadi ukuran kuate keimanan. Mengkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Sampeyan lek kepengin ngerti wong kuwi imane kuat apa apes, imane apik apa elek gampang. Delengen hubungane karo tangga. Yen hubungane karo tangga kok apik, tandha imane kuat. Yen hubungane karo tangga kok elek, tandha imane tipis, imane apes. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampeyan lho najan ibadah mahdhae apik ning karo tangga kok elek, nguwak ibadahe sampeyan.
jangankan ridha Allah, jangankan masuk surga, mencium bau surga saja enggak. Ngambu gandane swarga mawon niku mboten. Janji karo tangga kok elek, najan salatmu apik, lemu sujud nganti bathukmu benjut, lemu zikir nganti lambemu jedir. Poso bendina wirid dan turut dalan, muter tasbih kelewer-kelewer wer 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 wer. Sulastri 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 wer, sundari sundari wer, sunarti sunarti wer. Haji saben tahun, budal umroh seminggu ping 5. Iso omahe Mekah kok. Neng karo tangga kok elek, ora iso mambu gandane swarga. Apa maneh kok mlebu swarga? Ibu bapak, tangga niku kadang-kadang pentinge ngungkuli sanak famili. Tangga niku kadang-kadang pentinge ngungkuli sedulur. Jenengan gadah sedulur mboten? Sing banter jenengan gadah sedulur mboten? Jenengan gadah tangga mboten? Uripe jenengan kathah pundi, sering pundi lungguh jejer sedulur kalih jejer tangga? Tangga. Mulane kadang ana perkara penting sedulur durung ngerti, sing ngerti dhisik sapa? Ana omah kemalingan, sing ngerti dhisik? Ana omah kobongan kebakaran, sing nulungi dhisik? Ana wong lara sing nuweni dhisik? Tangga. Ati niku yen apik, petuk sapa wae ya dibiji apik. Petuk apa wae, keadaan piye wae dinilai apik. Tapi ati niku yen elek, petuk sapa wae dibiji elek, ketok keadaan piye wae dinilai elek. Wong niku nek atine apik ya, duwe tangga sugih ya dibiji apik, duwe tangga melarat ya dibiji apik. Kulane omahmu kok sugih, Dik? Sugih, Mbak. Wong nyambut gawe ne mempeng, ibadahe kenceng, wiridane kenceng, ya pantes dadi wong sugih, paringi rezeki akeh lancar karo Gusti Allah. Ngono. Lah wetane omahmu kok melarat, Mbak? Pancene kuwi disenengi Gusti Allah. Wong nek disayang Gusti Allah ya ngono kuwi saking apike wong. Cobane gedhe donyane nganti entek kok kean coba. Lah nek atine elek ra iso kon ngono kuwi. Kula ning omahmu kok sugih, Mbak? Ora sugih piye wong ra beres. Sobone gunung kemukus. Aku gelem ngono kuwi ya wis sugih ket mbiyen, sangkingane aku moh. Lah wetane omahmu kok melarat? Melarat wong kualat. Lambene wis lecek. Lah sampean kok melarati berarti sampean kualat. Ora, nek aku iki kena coba. Ati niku yen apik ya, ngapunten. Ana wong lanang bojone ayu ya dibiji apik, ana wong lanang bojone elek ya dibiji apik. Cah kuwi lho bojone kok ayu banget, wong bocahe pinter. Ya pantes to karo Gusti Allah dikai hadiah bojo ayu. Cah kuwi bojone kok elek to, pancene wong sabar, iso telaten dikai ngon-ngon model ngono kuwi. Lah nek atine elek mboten ngoten. Wong kuwi bojone kok ayu banget, ayu wong main dukun. Engko nang wate dukune entek ya mecetat bojone. Wong kuwi bojone kok elek banget, anjane wonge goblok. Ya Allah. Nyongko sak nyongko niku nek wong atine apik ya apik terus. Nyongko sak nyongko niku yen atine elek ya elek terus. Ngapunten ya. Tengah wengi krungu tangga ning jeding kok kraca-kraca-kraca kene atine apik yo disangka tahajud. Wudu arep tahajud nek atine elek yo kramas terus ngono. Tandane gampang Bapak Ibu. Wong nek atine elek niku sak weruhe mripate, sak krungune kupinge diunek-unekke. Halo. Pada lihat apa sih kok ngelihat ke sana semua? Aku di sini sayang. Tandane wong atine elek niku, sak ketingale mripate, sak krungune kupinge, niku dilokne, dia unek-unekke. Niku tandane wong atine elek. Biasane ngene iki penyakite lambe-lambe kudungan.
Nggih. Wong ngapunten nggih, wong wadon niku jan pokoke. Ana tanggane duwe gawe, apa mantu apa nyunatke nang nyumbang. Lungguh terus disuguhi nyang meja. Apa sing ana suguhan nyang meja e dilokne kabeh. Ana roti, ya diunek-unekke. Roti jamur suguhke wong. Kayak plastike wis mbau. Iki ngene diemplok ayo mendem. Pinggire ana gedang, ya dilokke. Gedang kempir kaya susune mak lampir. Kaya tau ngerti susune mak lampir. Disuguhi teh diombe seruput teh orang alor orang idul. Diparingi soto nembe disendok sak lekan serup ngono. Soto rasane kaya uyuh jaran. Pokoknya sembarang barang diunek-unekke. Duwe tangga sugih. Nang selametan nyembelih sapi pitu wong sugih. Terus ditambah sate, kayak sate ini gede-gede ya dilokke, gawe sate kok njaba gosong jero mentah, wong sugih pekok. Engko disuguhi sate cilik-cilik yang ngono, lha ya wong sugih gawe sate kok meng sak laler-laler, wong sugih nek meleki ngono kuwi, tanggane ora entuk rasane bener. Wong ngene iki mestine entute diwadahi botol. Aja sampe tanggane ngrasake. Ya nekani kemantenan lho, mbok kondisine kemanten piye wae lak diunek-unekke. Niku nek wong atine elek, ana kemanten ya misale, sing lanangku bagus kaya aku. Neng kaya sapa? Mosok kaya iki. Wong sing ceramah aku kok ya. Terus kemantene sing wedok iki ayu kaya bojoku. Bojoku ayu. Cara kene nek bojoku kaya endi ya sik. Nggo ukuran sik. Hae ngopo kae tuwek ngacunge ngopo? Sorry ora ngono kuwi wonge modele. Sik. Ya Allah, semene oke kok ora ana sing level ya. Guri ora ana ya ora ana. Kalah jauh. Pokoknya ya ana ketok-ketok kemanten niku sing lanangku bagus ya sing wedokku ayu ya diunekke. Masyaallah, pantes gandes luwes kemantene jan kaya film India. Engko kemantene sing lanangku bagus tapi sing wedok elek cilik ndik metekel kunting merongos ngono. Ya dilokke ngono kuwi, kemanten lanange apa picek apa piye ya ngono. Wong baguse ngono kok ya duwe gelem ngrabi bekakas kaya ngono kurang soan kok diyo. Impuni. Engko kemantene sing wedok ayu, sing lanang bagus, ya dilokke. Ya Allah, kemanten wedok ki ngipi apa? Bocah wedok ayune kaya ngono kok ya gelem dirabi garangan nyangen-nyangen. Apa maneh kemantene sing lanang elek sing wedok elek lagi ketok wis nyebut kok innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nganten ki sing lanang wis elek sing wedok elek pisan ki sok anake piye rupane. Iku tandane wong atine elek. Lho ana kiai ceramah lho dilok-ilokke diunek-unekke. Ya wong kene desane apa to iki? Seropan wong muntuk. Ono kiai ya, ono kiai diundang ceramah kok tekone DCI. Acara urung mulai kok kiaine wis teko. Yo diunek-unekke. Kiai nek undangane sepi yo ngono kuwi. Wong acara urung apa-apa kok tekon DCI, kuwi ketara bojone ning omah ora masak kuwi. Njaluk mangan panitia. Ngko tekone telat, yo diunek-unekke kaya aku iki. Lho kuwi lambene kuwi wis ngomong urung-urung. Oh teko telat ya diunek-unekke kena wong muthuk. Diunek-unekke kiai jual mahal. Mentang-mentang laris si senengane tekone telat. Lho. Engko ceramah suwi ngono ya diunek-unekke. Apa ya ceramah kok ngatokne wong. Ya kono kepenak lungguh kursi empuk, kene lungguh grogalan. Gek bokong panas, silo sembujung mereng iwo, mereng nengen, metongkrong. Gringgingen.
Ya ceramah ngatok nih wong ora rampung-rampung. Loh, engko ceramah meng sedih lu, ya diunek-unekke. Diundang ngoyo-ngoyo, diundang tenan-tenan, ceramah meng sedih lu kaya pitik nelek ceret tinggal mulih. Ngono e ngenteni ne antrine suwe mbayare. Zaman keplok-keplok ini meru nyumbang biro sampean. Engko ana kiai ngaji ceramah kok kokean guyon humor ya diunek-unekke. Kowe kiai apa dagelan? Ngaji men guyon wae, ngaji men cengengesan wae. Engko nek ngajine serius ora ana guyone, ya diunek-unekke. Ngaji kaya udan arep jeblos metenteng. Angel musuh wong muntuk. Apa maneh wong wedok muntuk iki lambene wis do lecek ngono. Mulane niki perlu ning ngaji, perlu ning ngatur jiwa, perlu ning dandani ati. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Maka hati itu bukan hanya sekerat daging, segumpal darah. Tapi hati manusia itu adalah alam metafisika yang membentuk dan menentukan kehidupan manusia. Dan di dalam hati ada namanya sirrul ikhlas yang biasa disebut dengan al-hub, artinya love. Wong Bojonegoro nek ngarani ngono. Cinta. Love you. Mulane. Rungokke to sayang. Karena ada sirrul ikhlas, al-hub dalam hati manusia ini, orang itu omongannya bisa sama. Kata-kata dan kalimat-kalimat yang diucapkan bisa sama, tapi rasanya berbeda, kekuatannya berbeda. Wong kuwi omongane iso padha. Kalimat-kalimate padha, ning rasane iso beda, kekuatane beda. Mergo sing siji ngomong atine ikhlas, sing siji leh ngomong atine ora ikhlas. Bapak Ibu para jamaah, wong ngomong niku yen berangkate saka ati sing ikhlas, dirungokke niku yo genah. Neng gene kuping niku ya kepenak, ning ati niku nggih tentrem, ayem, neng gampang difahami ngoten omongane. Tapi wong ngomong nek berangkate saking ati sing ora ikhlas, niku ora penak kabeh. Ten gene kuping niku keri, ten gene ati niku celekit ngono modele lara ngono dirungokke. Mulane mang titeni nggih, omongan kula niki menurut panjenengan niku genah napa mboten? Nek genah, insyaallah kula ikhlas. Tapi nek omongan kula niki menurut sampean kok ora genah, insyaallah kupingmu sing legrek. Ibu bumbu masaknya bisa sama plek persis, tapi setelah jadi masakan rasanya bisa berbeda. Soale atine wong sing masak ora padha. Sing siji masake ikhlas karo guyun, sijine ngerutu gremeng nesu. Ana lombok, ono brambang, ono tomat, ono uyah, ono penyedap rasa, ono terasi, diulek jenenge dadi nek badokan yo nyaut. Racikane sami, ukurane sami, porsinya sama, beda yang ngulek. Setelah jadi sambel rasanya bisa berbeda loh Bu.
Mergo sing siji nguleke ikhlas karo selawatan, wek guyang guyu mengsang mengsem atine ayem lega. Muhram kalbi bihibbika muhram. Maknyus. Nyamleng rasane. Jos gandos kotos-kotos nganti apane sing meledos. Lah sing siji niku leh masane niku nesu-nesu ngrutu mecucu nyaprut betutut. Gek wis apa wae yen mulek ngene. Wong lanang njaluk menange dhewe, mosok wong wedok kok bendine diajar kaya ngene iki gek belanjani ming sithik engko leh masakan ora enak ming nesu-nesu. Ya mono ya mene aku nggo kalakalan terus wong rumah tangga mesine lara ya ora ngono to ya. Lek pendapate dhek aku dikongkon manut tapi laku ndek usul ora tau dikongkon manut. Dhuwitku ngono ku ya digowo-gowo terus engko nek kentekan arep nyang warung ra ndek dhuwit ya dhuwitku dijaluk ge wong wedok iki urusane ya ora mek ngene iki tok ya ngopeni anak ya sembarang bareng. Ya sambele iku rasane ak cemplang. Ibu bapak para jamaah ngapunten. Maka cinta itu penting. Love is the power of life. Iki aku ya ora ngerti artine kok. Cinta itu adalah kekuatan hidup. Hidup tanpa cinta pasti hampa. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Rawahu Roma Irama. Hidup tanpa cinta bagai sayur tanpa garam. Hidup tanpa cinta bagai pohon tanpa bunga. Hidup tanpa cinta bagai bantal tanpa iler. Hidup tanpa cinta bagai hidung tanpa umbel. Bagai bokong tanpa entut. Hati itu kalau kosong dari cinta pasti akan kering, mengeras dan lama-lama membatu bahkan bisa mati. Hidup kalau enggak ada sentuhan-sentuhan cinta, maka hidup segan, mati tak mau. Nah iyalah, kayak dirimu. Hubungan suami istri kalau didasari cinta, dahsyat men. Tapi kalau enggak ada dasar cinta, sepo. Jere iki sebah. Pangapunten. Wong biyen niku atine bersih-bersih. Kiai-kiai sepuh biyen itu kalau mengajar santri-santrinya bukan hanya dengan lesan tapi mengajarnya pakai hati dengan sentuhan-sentuhan cinta. Mangkane rata-rata santri-santrine iku dadi wong kabeh, ora ana sing dadi cempe, pedet, gudel. Sukses-sukses. Padahal nuwun sewu, nuwun sewu. Kiai-kiai sepuh mbiyen niku sak ngertos kula nggih. Umume nggih mboten gadah titel sing aneh-aneh. Ora ana sing duwe gelar titel akademis aneh-aneh mboten. Tapi mulangi dengan sentuhan-sentuhan cinta, murid-murid dan santri-santri yang diajar ilmune mentes maslahah, manfaah, barokah. Kalau dibandingkan dengan ustadz-ustadz yang sekarang, mulangi kalah jauh. Luweh enak-enak ustadz yang sekarang, metodenya bagus, pandai berdiplomasi, berorasi, berargumentasi. Tapi kenapa tidak mampu menjadi wasilah turunnya hidayah? Gak mampu membuka kesadaran bagi masyarakat. Ya karena maaf-maaf mengajarnya hanya dengan lesan, bahasa Inggrisnya the cangkem. Ngapunten ngapunten nggih kiai mbiyen niku nek pidhato niku ora pati penak, nurokke wong, bikin ngantuk. Tapi manfaat kabeh mentes ngono lho modele.
dibandingke karo saiki waduh. Halo. Sampeyan bandingke, ngapunten. Sama-sama majelis sholawat yang alhamdulillah akhir-akhir ini Indonesia ini luar biasa, majelis-majelis sholawat di mana-mana dengan ribuan jamaah, alhamdulillah. Coba ya rasakan kalau di majelis itu ya khatimul majelisnya, anggotanya menyenandungkan sholawat, hadir di majelis sholawat itu dengan cinta, dengan adab, penuh etika, pasti terasa khidmah. Rasanya itu sok nyes, mantep, khusyuk, khidmah, terasa kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terasa benar bahwa kita mendapatkan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek menghura-hura menang gebiare sing penting okeh, menang ramene, hambar rasane. Ramene yo pancen bocah nom-nom kok angger dijak to ganjel seneng wesan. Yang penting rame, tapi rasanya maaf hampa jauh. Nah kiai mbiyen niku masya Allah kadang-kadang mulai ngaji niku rapatek cetho kok kiai ini pun sepuh netrani pun niku pun boten pati ketinggal nganggi koco tinggal koco moto niku kuandel ngono dadi oleh maca kitab karo mendelik kitabe lawas tulisane blober. Mulang santri neng al jamalu utawi untu onto lo diwaca untu ngen tulisane blober kayak santri ana sing duwe sasane ku nun sewu yai niku maknane onto. Ayo aku wis ngerti maksudku kuwi onto sing duwe untu mula lafate jamal yen ora duwe untu kuwi nakoh. Kiai kan aja sampai kalah karo santri. Wal jarodulan lawang lho padahal kuwi maknane walang diwaca lawang kitabe blober mendelik-mendelik jere santrine ngapunten Mbah Yai maknane niku walang aku wis ngerti kuwi karepku walang sing mlebu saka lawang. Wal hayatulan alu padahal ulo diwaca alu dielengke santrine ulo to Mbah Yai niku maknane aku wis ngerti mulo tak waca alu ki ulone gedene sak alu nek cilik dudu ulo ya le cacing ngono kuwi santrine ki ilmune yo manfaat yo barokah kok. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah. Ya dibandingke karo sing sakniki kalah keterangane enak sing sakniki, tapi manfaatnya kenapa beda? Bedanya di mana? Bedanya dari sentuhan-sentuhan cinta. Mula donga sak donga niku mandi. Padahal ora fasih. Kadang donga niki Jawa nyel. Mboten enten arepe. Ning mergo berangkat dari sentuhan cinta keikhlasan dalam hati mandi. Oh nambani loro untu ning guyokke wong kok dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari, godhong waluh. Ora mari tambah abuh. Tapi waras. Ayo jajal nek bocah kaya ngene iki kaya ngono kuwi, kon nyuwuk sing fasih nganggo Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebul ke ngorak malah mentek-mentek duwe gawe kok mendung lelimengan terus mulai udan gerimis kritik blain iki ora ana tamu iki nggo udan ngono ora usah golek pawang wis metu nggawa botol didangake nggone mendunge ngene karo maca japae langite ora sida udan udan meng sak uyuh jaran. Ngono ku udan yo kracak kaya uyuh jaran terang kok terusan. Kula nate waya pengajian tengah-tengah ngaji gek serius-seriuse pembahasan
udan gretek. Jamaah takjak maca Fatihah karo takjak maca tabat ping telu. Bar maca alhamdulillah, tambah deres. Lu Fatihah karo tabatku kok iso kalah karo sing trimo ming langite ora sida udan, udano ming sauyuh jaran. Mulane kula niku ngaji teng kene dusun-dusun ngoten niku kepanggih Mbah Yai sepuh. Kula kan donga mboten wantun kula. Kula aturi Mbah Yai sepuh niku sing donga. Najan ngapunten. Mboten patoso fasih, ilate tesih kaku. Ning kula yakin niku diijabahi Allah. Mergo ikhlas. Dongae wing trima. Allahumma inna nasaluka salamatan piddin. Wanga pia tampil jasadi, wajiat tampil ngilmi, berokat tampil rezeki, tobatan kebelal maut, rokematan ngindal maut, hawin ngalaina visa karotil maut. Aku ne amin, tak khusuk ne amin, ya Allah amin. Mergo aku yakin wi mandi. Soalnya Mbah Yai sing model ngono kuwi yakin ora iso gawe proposal. Yakin ora tau ngubah kwitansi. Ora wani ngurangi nul bareng ngono. Beda karo ustaz sing klimis-klimis, ono fasih lek ndonga. Fasih. Rabbana ajina. Ora trimo ati nang ajina. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Lah ngorok muni kok nganti intil-intile merata liyo. Wa fil akhirati hasanah wa qinna bener. Aku gah kon ngamini. Lah iku berangkate sedaya saking ati sing apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya tak elingke melih. Wong kene iki durung ngerti yen saiki hitungane kuwi per menit. Udah dong saya dengerin. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek kula diwasiati kalih guru kula sing apik karo tangga. Terutama tanggamu sing melarat, tanggamu sing ora duwe apik ana. Mergo tangga sing melarat niku atine luwih apik biasane, jasane luwih gedhe. Tangga sugih niku asline ora patek ana. Sampe nangen-nangen lak ngoten. Cepi to, lek enten tiyang gerah ngoten niku sing nyambangi riyen nuweni riyen niku tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat, sing sugih ya mung tekok. Ora nyambangi sing melarat iku. Nyambangi dhisik senajan ora nggawa apa-apa malah ngentekke jajan. Bu. Lek enten wong gadah damel ngoten niku sing ngrewangi masak ten dapur niku tanggane sing sugih napa sing melarat? Lho kadang-kadang leh nyumbang niku kok sing melarat kok karo sing sugih. Wong sugih iki menang gayane tok, menang jenggerenge tok. Mesti ngomong betul iki mesti melarat kuwi. Seneng tok dukungan kok. Nganti bapak-bapak ngapunten lek wonten kematian ngoten nika sing kerja bakti ten kuburan ngeduk kuburan nika tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat iki lho ngelumpukno kene iki lho wonge. Sing sugih kadang melu mara kuburan tapi ora ngira gelem kerja ngeduk kuburan ya ora ming rokok kebal kebul paling banter nyengunguk iki lho. Wis jero apa urung ya? Wis jero apa urung ya? Iki mayite wis siap lho, cepet lho ya. Nah, sing jero perengkosan ra karo-karowan, bengak-bengak mudun tak huruki. Mulane ngapunten. Ana wong sugih kok sombong, angkuh, awas. Bisa diancam karo wong melarat, mene mati sepi kok. Katik persatuan melarat itu biasanya kuat. Genah kok jare wong melarat-melarat. Jarke wae wong sugih ngono sombonge ora betahi wong jarke engko nek mati aja ana sing ngurusi mati tenan yo sepi ora ana sing nyolati ngeduk kuburane yo
ya ora iso nek dhewe kuwi kok. Nanti mikul mayite nang kuburan iki ora ana sing gelem tanggane. Akhirnya kepaksa ya mek anake karo mantune mikul mayit wong loro gulir-gulir. Perengkosan budal yang kuburan ditekoki tangga. Arep dikon nyandi le. Kuburan Pak De. Jere tanggane, "Ya cepet mumpung urung mambu." Bareng tekan kuburan dijeretke, jret menggeh-menggeh perengkosan. Mantune ngomongi adine, "Di, ora usah jero-jero." Jerene, "Iya Mas, sing penting kependem muni awes." Akhirnya dikedokno cethik ngono, dilebokke terus diuruki, bareng arep ditalken lha kupinge isih nang jaba. Akhirnya digolekke linet diteplok kupinge ngono ae. Sing apik karo tangga, sing lomo karo tangga. Jenengan mungkin nate kepireng dalile wong Jawa kae. Pager mangkok luweh kuat tinimbang pager tembok. Pager mangkok iki maksude ora kok mangkok mbok jejer-jejer gawe pager. Weweh ater-ater, mangkokmu lho iderke nang gone tangga, tapi ana isine ngono mangkok tok. Sembuh repot-repot wong muntuk iki. Halo. Sampean lek gadah panganan kok enak, tanggamu ku diparingi kuat. Omahe sampean iki lho sederhana ora ana pagere, tapi sampean karo tangga apik, sampean karo tangga lomo, aman omahe sampean, kuat omahe sampean. Ana maling kok mlebu omahe sampean, sampean ora usah bingung-bingung, jerit sepisan ae lho. Maling, tolong! Tangga metu kabeh gemberutuk nulungi sampean. Nganti malinge melayu sipat kuping tir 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 kupinge kaya kipas wiri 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 nyosop nyosop. Saiki omahmu lho tembok pagre mumet rapet sik dikei wesi isik ditambahi kawat berduri diincep-incepi bling diwur-wuri racun dipasangi setrum listrik. Tapi sampean karo tangga kok elek, sampean karo tangga kok pelit, ra kuat omahe sampean. Omahmu dileboni maling, mbok sampean bengok nganti ping 100 e. Maling, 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 maling. Tonggoe malah mencep, ora ana sing metu guyu-guyu bongko ya wis. Maling, tolong. Jerene tangga, lo, diseret iki mesti diseret. Tolong, maling. Ditekek gulune iki ketok, ditekek gulune. Tolong, maling. Ape matek iki, ape matek iki. Ora ana sing kudu metu. Ana metu siji ora kok nulungi, malah metuki malinge. Ya bener, Dik. Entekne Dik resiki ae, Dik. Aman pokoke nang omahe wong kuwi. Nek alatmu kurang nanggonku ana linggis, Dik. Butuh tampar aku yo duwe ngono. Hoi. Hoi. Piye maksude? Wis jam 12 kliwat kok ora entuk wis. Pokoknya iya ya nganyel ke wong sarunge wis entekno kono mau ayo ya sik ayo guys, saya ngomong sarungnya Pak Rene. Ayo Rene, lo ragelum rawani. Ayo, ayo kene. Ya kene. Wes, iki wae. Kukut pabrik e. Heh. Sing ngongkon sampean munggah panggung sapa? Jenengan, Pak. Sing tak celuk iki. Ngopo sampean melu-melu munggah? Ya wis ana apa-apa, menitik sarung. Namine sinten? Miftah. Namine Miftah, daleme pundi? Gunung Kidul. Ato-ato Gunung Kidul tekan kene iki mung pengen entuk sarung. Nggih. Mosaman ya wis duwe sarung ngene to, Dik? Kurang, Pak.
Kurang. Kurang. Sampean mriki kalih sinten? Bapak kalih mamak. Oh, bapak kalih mamak nitih napa? Napa? Nitih napa? Motor. Oh, nitih motor. Motor siji ditumpaki wong telu. Nggih. Sampean dicepet nang tengah. Ngarep. Sampean ning ngarep. Sing nyetir bapak apa mamak? Bapak. Oh, bapak. Kamot sepeda motore. Napa? Motore muat dinggoni wong telu. Muat. Oh, muat, muat. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 9:30. No kok dalu jam 9:30 nek ben dugi saking pundi mawon? Blasuk-blasuk. Oh, bapakmu blasuk-blasuk. Kok iso blasuk-blasuk ning ora nganggo Google Map po? Nggih, nggih. Ing kesuwen. Oh, ngangge tapi kesuwen nganti blasuk-blasuk ini. Sekolahnya kelas berapa, sayang? Kelas 6. Kelas 6. Nanti kalau besar cita-citanya pengen jadi apa? TNI. Wah, tepuk tangan. Kenapa kok pengen jadi TNI? Untuk menjaga negara. Wih, keren. Wani perang? Wani, insyaallah wani. Wani kok. Pantes iki dadi TNI gagah ngono. Gak pengen dadi kiai. Iya, pengen. Kali-kali. Hah? Kali-kali. Wah, kali-kali TNI yang kiai, kiai ya yang TNI ngono. Nggih. Nek mau pengen dadi TNI mergo kok pengen menjaga negara. Saiki nek pengen dadi kiai, ngopo kok pengen dadi kiai? Nggih, mendapat ilmu yang banyak. Oh, mendapat ilmu yang banyak ta kandhani. Ngono, ora pekok kaya kuwi. Ngaji sing sregep nggih. Ngaji sing sregep, ngono. Sarunge abah cap apa? Cap mangga. Nah, sampean kok ngerti nek cap mangga? Enten tulisane. Ya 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 enten tulisane enten tulisane. Heeh enten tulisane. Nate ningali YouTube napa mboten? Nggih. YouTube-e sinten? Mboten ngetas. Sarung mangga enten kene YouTube nate ningali. Jenengan. Pas karo sapa? Lupa. Oh lupa, ya udah kalau gitu kata-kata untuk sarung mangga. Ayo, nek wis tau ningali mesti iso. Sampeyan wis persiapan ben entuk sarung kok. Mestine wis iso. Ayo. Lupa, Pak. Kok lupa ini? Gawe kata-kata. Sarung mangga. Sarung mangga. Terus. Mantap. Tiru kuwi gak entuk liyane. Sarung mangga idaman Indonesia. Nah. Tak paringi sarung mangga idaman Indonesia. Kene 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 kene. Kene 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 kene. Sampean sampean ki. Bener. Sampean namine sinten? Oke. Heh. Bocah iki wis lali. Kowe tak antemi siji-siji lho ya. Heh. Bentar, ini lho. Eh. Namine sinten? Haki. Haki. Latif. Haki. Haki. Oh, Haki. Sing ngengken Haki munggah mriki sinten? Piye-piye, mama leh ngomongi Haki piye? Munggao. Munggao. No. Terus ngopo kok dikon munggah? Ngerti. Ono munggao ngono. Terus sampean munggah arep ngopo ning kene? Dikon duit. Njukuk duit. Lah duite nondi kok dijukuk nek? Duitnya ten pundi, duitnya nanti jaluk
Jaluk. Jaluk sapa? Pak Kyai. Jaluk pinten? 10.000. 10.000. Masya Allah, Haki pinter. Masya Allah, Haki anak pinter. 10.000. Jaluk, Haki jaluk duit mawon nggih. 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 Mboten nyuwun sarung. Mboten. Ngomong njaluk duit tok kok. Heh, utang 10.000. Eh tak paringi sayang, tak paringi, Masya Allah. Heh, ayah namanya siapa? Pak Jamin. Pak Jamin. Pak Jamin. Men Jamin. Ini anaknya dikon munggah. Nek, mama, mama namanya siapa? Istiqomah. Oh, iya gara-gara hikmah ini. Asli gara-gara hikmah kan munggah. Mamamu sing di syuting sing di mama. Oh, sing niku. Kamu sekolahnya? TK. TK apa TKB? TKB. Coba nyanyi satu lagu gak jadi, ajari nyanyi apa sama Bu Guru. Coba. Yo, kalau enggak nyanyi enggak dikasih duit. Ayo nyanyi dulu sayang. Ayo Aki nyanyi dulu, nyanyi ayo. Apa ayo? Balonku apal balonku? Balonku ada 5. Heeh, balonku ada 5 coba gimana? Balonku. Udah sekarang doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima rizqtana wa qina adzabanna. Kene mangan mesti apal, ngono dikeploki. Doa makan nih mesti apal, doa makan no. Doa makan mesti apal. Doa keluar rumah. Waalaikumsalam. Ah, udah Haki nggih pinter sayang. Berapa duitnya sayang? 10.000. 10.000. Ini 50.000 ya. Ke mama njaluk susuk 40.000. Dah, kanu sana dulu nanti mama susuk 40.000, ngoten nggih? Eh, kana nggih, kana, Mama, nggih. Apa? Hah? Wis ngarep nyangoni dirimu ya sapa? Ngene iki, niki jenengan. Hei, susuke gorene. 40.000 susuke. Haki minta duit 40.000 ke mama, bawa sini sayang. Mriki. Namine sinten? Iwan, Pak. Rodok mriki. Namine sinten? Iwan, Pak. Daleme pundi? Wonosari. Gunung Kidul. Oh, Wonosari Gunung Kidul. Masya Allah, ternyata Gunung Kidul kathah nggih sing mriki. Masya Allah, rombongan nggih. Mboten wau kalih istri. Oh, karo istri sing ndi? Istrine jenengan. Mika teng pasuk riko. Oh, sing ngene-ngene kae. Nggih. Masya Allah. Niki mriki jam pinten, Bu? Wau berangkat jam gangsal kesasar wau. Gunung Kidul kok bingungan ya? Sing iki mau blasuk-blasuk, sing iki kesasar. Kesasar ndi pundi jenengan? Lah info niku lapangan muntuk lah, lapangan muntuknya sebelah mereka pak. Oh Allah, jadi jenengan angsal info saking bundi niku teng Facebook. Oh teng Facebook ngin grup-grup nih. Oh nonggone grup-grup ono pengajian. Nggih. No lapangan muntuk. Nggih. Terus sampean parani no lapangan kono. Nggih.
Mosok jam 5 tekan setengah 10 nembe dugi mriki. Mboten, dugi mriki setengah 7-an kok. Allah, setengah 7 pun dugi mriki. Nggih. Padahal kula ten mriku cidhek mriku lho kula sing jam pertama, ora krungu. Padha sing cedhak mawon. Oh, ya padha cedhake. Padha cedhake. Ngopo to ado-ado kok dibelani? Kepengin panggih jenengan. Nek wis kepanggih. Ngalap berkah. Oh, ngalap berkah. Bukan karena sarung. Insyaallah barokah. Monggo kula aturi mandhap, nggih. Neng, sarunge kalih sangune dereng. Lah sing ngomong berkah mau sapa? Berkahe ngaji angsal sarung kalih arto niku wau. Berkahe ngaji angsal sarung kalih arto, ya Allah ya Karim. Nggih, Mas. Asmane sinten? Mas Iwan. Mas Iwan, wonten falese? Enten sekedhik pripun? Iwan fales. Nggih. Apane sing fales? Suarane, Pak. Oh, suarane. Coba sekarang nyanyi salah satu lagunya Kosima. Mboten saged. Saisone. Ayo. Mboten saged. Pun selawatan mawon, selawatan saged. Selawatan sareng-sareng saged. Ayo monggo. Bareng-bareng moh. Ya wis Mas Iwan, matur suwun, masyaallah. Nih Gunung Kidul adoh-adoh mrene pengin berkah. Ya, pokoke wong aja sorang sarung wae. Ya wis mpun niki kula paringi sarung cap. Sarung cap mangga nyaman dipakai. Ya wis, nyaman rasa tuku kok. Sangune dereng. Kok iso sangu bareng wong munggah arep takai sarung ora arep takai sangu kok. Wis nih tak paringi won. Nggih, sami-sami. Ngene tok wis oleh sarung ora. Wis sapa sing ngongkon munggah ya sapa? Jian tenan wong ngongkon loro wae. Eh Mas, masyaallah. Ngopo sampean ngopo? Sarunge kan. Sarunge mriki riyen. Nyoh. Ngene mudhun. Mumpun monggo mudhun. Sampun. Sangune. Ora tak kok ngono apa-apa kok sangu. Ngene. Tak paringi sangu. Lah wis ana nang mudhun wis. Para bapak, para ibu, para sederek. Engkang wis sarungmu dijaluk iki. Milih sangu apa milih sarung? Serakah. Salah siji kok ya sangu apa sarung? Ya wis ana kono ae sakarepmu. Kula nyuwun ngapunten sangat niki pun jam kalih welas langkung. Dadi wis muga-muga sing kula aturaken wonten manfaate. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم آخرتنا ولا تسلم وقتنا زعي إيماننا ولا تسلم علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم
Rahimu ya Sattar ya Rabbal Alamin. Jazallahu anna Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu fadlu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wasalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi berkah sedayanipun. Saya lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lari nggih.